Jogat cakuting ibu juru sembogo harso hang lolos wujudipun duwung temanten kakung sarta hang lepas sanela tumuli badhe hang lajengan laksitaning adi cara sungkeman nenggih sungkem dhumateng pepunden catur kapurakan saking sungkemipun temanten putri nenggih sungkem wonten pepadanipun temanten kakung. Bagono to lamun gawe sing lati Kang Mas Piye Yai? kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti Kang Mas. Iya tak tampa pangabektimu Yai orang pengurunga pangestuku tampanono Yai. Nggih Kang Mas, mugi dadosa jejimbat. Jo kene Yai sarampunge sliramu ngabekti marang Pong Kakang. Hayo daya-daya awake dhewe ngabekti marang pepunden catur nyuwun pangastawa nyuwun pangestu anggone awake dhewe arep lelayaran ana ing madyaning bebrayan agung Yai. Pindangan dan putri ingkang sampun paripurna kangge nyesungkem ingkang araka samilu marap wonten pepunden wajib panjenipun Bapak Sugito talah Ibu Sarli. Ropepeh wedalane sirat mojo pinanganten kekalih. Konjewing bantala sumembah wonten pepangkone Rama talah Ibu. Lamunto kawiya sing lati Rama Ibu, Rama Ibu. Piye tole karo sira genduk? Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti Rama Ibu. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti Rama Ibu. Iya dole pangabektimu selak kloron. Wis tak tampa orong tanwurunga pangestuku tampanono ya dole marang sira genduk. Nggih Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu, kula tampi kalibu kangge kekalih. Mugi dadosa jejimat Rama Ibu. Ya Putra namung nyuwun tambahing pangestu. Mugi-mugi anggen kula anggenipun badhe lelomban wonten madyaning bebrayan agung mangke tansah pinaringan rahayu widodo boten wonten alangan setunggal menapa-menapa Rama Ibu. Amin. Tak amani role genduk ya ora urung tan urunga. Pangestuku tansah seketi jumurung. Dole lan sira genduk muga-muga lehmu omah-omah bakar nemahi bagya mulya wiwit saka ing alam donya nganti delahantan ana rubeda ingkang ngakit marang jeneng slira tole marang sira genduk Cahayu. Nggih Kanjeng Ibu, Kanjeng Rama. Nggih. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Paripurna sampun pun pangastawa saking pepunden kekalih arsa lumaksana nyuwun pangastawa dumanten pepunden panjenenganipun Bapak Arifin ingkang sampun siguh anengga rawuhipun temanten sakrimpit tansah laku sesedoan anggenipun mangarsa wonten pepada dalem panjenengan Rama dalasan Ibu tumunten sumembah kalbu sapa sumenem wonten ing jengku tumunten kekalih mangkono to panguti asmaraning driya ingkang kawiyos ing lisan Rama Ibu. Iya kaya apa putraku? Kula bocah bagus darah genduk bocah ayu. Kepareng kula nyuwun pangestu saha ngaturaken pangabekti anggen kula badhe nglajengaken lelayaran wonten bebrayan kaliyan Adimas Indah Febriani Rama dalasan Ibu. Iya ya putraku. Sakloron supemira tak tampa ya Ken. Semenuga wong tuwa bisane memuji yen nyuwun marang Gusti ingkang Maha Kawasa kula. Dasinarana pantaraning ratri muga-muga anggon sira
arep ngayahi jejiban wajib lomban ana wadaning beberan agung sing mbok jangka lan mbok sejo bisa kasembatan yo Ngir. Lan aja lali kutlub pitukasing wong tuwa kebaon anggon manekur manembah marang Gusti ingkang Maha Kawasa kula. Lan nggih Lan semono uga aja kenggo kanane kahanan kang kaya mangkene paribasan donya kumung semu. Mula saka iku paling kumarang jeneng sira sak keloron kudu ati-ati ya nggih. Nah nggih Rama dalasen Ibu. Sampun paruna padhang astawa dumateng panjenengan kepareng kula badhe lengser saking ngarsa empen dalem. Badhe angel sedang ataca wangsul wonten ing sasana Binayang ngerga Rama dalasan Ibu. Pus marem rasaning temanten Sarimbit nggih nyuwun pangestu saha pangastiwa wonten pepadanipun pepunden kekalih tumunten rasaning bombong tumanem ing raos sing wonten ing mrika kawangsulaken malih duwung ingkang kalolos dumateng patah saking ingkang lumantar Ibu Juru Sumbaga menggih badhe angel sajengaken laksitaning adicara sinambi ngarantos belenggahan kunjuk sagung perlenggah kakung Sumawutri nderekaken laksitaning acara salajengipun sumangga patenti madyaning penggalih anggrabe menapa kang dados pasugata Bapak Sugito dalasan Ibu nuwun Sagung warlegah kakung Swara Putri kasatu dan kedormatan. Sawetawis pidanganten kalih sampun kakandhi tumuju sangat jenging dampar kapinajang. Sinambi ngrantu sapura paripurnanipun pidanganten kalih kapethik gambaripun utawi foto keluarga. Ing mangke Rama Ibu Putri Doma Satrio Kembar so keluarga agung saking Ploso Wetan. Mbok pilih kepareng mangke kula dherekaken foto kalian pinanganten kekalih mekaten. Boten sisa kula sebat setunggal mboko setunggal mliginipun dumateng keluarga agung saking Ploso Wetan. Sagung warlegah kakung Sumala Putri kasatu dat kedormatan. Sinambi ngrantu sak paripurnanipun pinanganten kekalih kapethik gambaripun. Sumangga kunjuk kadang-kadang kula saking keluarga ageng Campur Sari ingkang sampun kepareng marak sowan ing kalenggahan nika. Satawis kula dherekaken hatur halalipur kunjuk sagung warlegah kakung Sumala Putri mliginipun dumateng keluarga pisan. Sumangga. Aje kunjuk kadang-kadang kula saking keluarga ageng Nabila. Aje ingkang sampun kepareng marak sowan sumangga. Kepareng kula dherekaken hatur halalipur kunjuk sagung warlegah kakung Sumawana Putri. Nggih monggo Putri Doma Satrio Kembar. Nggih sawetawis kepareng kula dherekaken monggo. Boten ditinggal Mbak, tebih. Cek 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 cek. Duhai senangnya pengantin baru. Temanten baru. Duduk bersanding bersendau gurau. Aduh senangnya pasangan baru. Duduk bersanding bersendau gurau. Bagai sang raja dan permaisuri.
Kalegahan miko pakaryo kali kata-kata kula saking Sanggaryas Adi Kusuma Jaidun foto JPS video syuting Al-Hesa ingkang regengaken swasana ingkang legahan miko. Di saat kau berbulan madu, di saat kau berbulan madu, ingatlah amanah dari Tuhanmu, agar kelak kau hidup bahagia, aman tentram, damai dan sentosa. Duhai senangnya menjadi pengantin Nabila baru, duduk bersanding bersendau gurau, adu senangnya pasangan baru, duduk bersanding bersendau gurau, bagai sang raja dan permaisuri, tersenyum simpu bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Monggo Bapak Ibu keluarga saking pinanganten kakung, monggo Ibu, monggo kepareng kula dherekaken foto sawetawis. Nggih, kali pinanganten kalih, monggo. Nggih, Bapak Ibu keluarga ageng saking pinanganten kakung, monggo. Mbok pilih wonten dangange penggalih, kalau dangane wekdal kepareng kula dherekaken sawetawis foto kalian pinanganten kalih, monggo. Pasangan baru duduk bersanding bersandar gurau, bagaikan raja dan permaisuri, tersenyum simpu bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin Nabila nggih ambuka wiwarane ingkang dicara pahargan dawuhipun pinanganten kalih Yahweh kalegahan menika sawetawis pinanganten kalih tasih kabar kapethik gambaripun. Semoga para kadang pramuladi kepareng kula dherekaken
Beberi keparang hangaturaken dedaran konjo sagung por legah kakung swala putri mliginipun dumateng keluarga pisan. Tasih keparang sarengan kalih kadang-kadang kula Nabila ingkang sampun keparang marak swane kalenggahan nika monggo keparang kula dherekaken atur halalipun sak cekapipun konjo kadang-kadang kula saking Nabila. Nggih. Ingkang lenggah saking Temulus nggih Mas. Nggih. Siap. Nggih. Monggo. Ibu-ibu, mbak-mbak, mbak bilih ngersakaken lagu napa gending? Monggo. Nggih. Monggo salajengipun keluarga akan begini nderekaken sungging Pak, Bapak Ibu, Mbak Mas. Saking keluarga akan temanten kakung keparang nyaket wonten ing sasana rinengga. Tuwunten nderekaken foto kulawarga. Kangge jangkepi pagihipun pinanganten kalih mbok bilih mangke wonten ngemban sawung utawi jagoan monggo. Mangke kepareng kula dherekaken mekaten. Sesarangan Nabila Musik Perjuangan Asadi. Monggo keluarga saking Ploso Wetan monggo. Monggo Mbak. Mbahipun monggo Mbak. Oh Mbak Putri. Pahit matu lindri-lindri nyaman netramu dasar lancir kuning kanggo karasa tresnaku. Gambar
Oji, matur nuwun. Oji. Pilenggah kakung Swara Putri kang satuhu dadi hormatan. Sawetawis foto kula sigek inggih awit merwakani karya sawanipun Sang Suba Mangko. Ingkang keparang hangandi Siratwaja pinanganten kekalih saking dwaraning sasana dampari nika tumuju dwaraning sasana busana arucat busana katon hangrasuk busana kasatriyan. Hamitu pitunganganing para winasis pepepundhen para sepuh saha para bini sepuh mliginipun dumateng tiyang sepuh kekalih. Mugi-mugi Siratwaja pinanganten kalih anggenipun sami luluban wonten madaning bebaran agung mugi tansah kambuh salamenya. Mula mekaten kunjuk Sang Suba Manggala sumangga kepareng kula dherekaken.
hamratun wonten sasana rinengga Ginarsa anglajengan wasitangi adicara ambedhol temanten kekalih Cengkering sasana rinengga kanthi sasana saking sasana harsa busana kasatriyan kudu kabedhol giya lon-lonan lampah lamput sinandra kadya sumungkam wonten ngarsa pepedane temanten kekalih Sagung para lenggah kakung Siwala Putri kang saduh daget dirumatan Sang Suba Manggala ya Manggala Suba ingkang sampun kepareng marak sawanten jengandika panjenengan saya ingkang kepareng hanganti sirat maja pinanganten kalih saking dwaraning sasana dampar nenggo tumuju dwaraning sasana busana lampun to ingkang nembe siniwaka Ratidam permanem sabaring walang alis gegodhongan samirana datang omah ingkang kapiyarsa hambung swaraning pradangga ingkang lumantar wonten ing kasedhi-sidhi mangkono Sang Suba Manggala ya Manggala Suba ingkang sampun kepareng marak sawanten jengandika panjenengan sedaya ingkang kepareng hanganti Sri Atmaja pinanganten kekalih saking dwaraning sasana dampar nenggo tumuju dwaraning sasana busana ruca busana kathah hangrasa busana kasatriyan sinten ta ingkang dados cundhakaning lampah nenggih Sang Suba Manggala ingkang marengken asmapun Giya Ao Iyo pranyata detek piadeke tangkep asta tangkep donya lamun Cinandra dodo munggah sulistya ing warna menawi dodo mangandhap jejet tangguh tanggem adek-adeke pindha tugu sinukarta lumampah tansah lon-lonan saking sasana rinengga tumuju wonten ing sasana masanggrah nenggih arsa rucat ing temanten kekalih saking sasana kanarenten rucat hangrasuk busana kasatriyan sinten ta ingkang piniji minangka Sang Suba Manggala ya Manggala Suba ingkang winastan Mbak Giyo Laura ingkang mijil saking Blora Mustika dedek piadeke mantep jan ingkang kepareng hanganti Sri Atmaja pinanganten kekalih saking dwaraning sasana damparingga tumuju dwaraning sasana busana Raja busana kathah harasa busana kasatriyan samektane ingkang sampun rampung paripura lumarep saking sasana rinengga wonten ing sasana tepas wangi nenggih arsa ngrasuk busana kasatriyan sinambi hangrantulaksitaning adircara salanjung kunjuk panjenengan para lenggah kakung sumana putri tansah angestreni hanjenengi Bapak Sukito Hangkun Mahamengko gati ngantos sak paripurnaning pahargyan miras pantes asung pangestu dumateng pemunden kekalih nuwun
Sagung para lenggah kakung swara putri ngan satu hudat kenormatan. Sawetawis bidhakanten kekalih kakanthi tumuju dwarading sasana busana. Tasih kepareng sareng kali kadang-kadang kula campur sari Nabila. Ingkang lenggah saking Kemulus Saladu Blatung. Nun sumangga kepareng kula dherekaken sawetawis atur halalipun. Mbok bilih saking kadang-kadang Ploso Wetan kepareng jangkepi adicara panggih nun inggih ngemban sawung utawi jagoan. Monggo kepareng kula dherekaken para kadang-kadang saking Ploso Wetan. Mbok bilih mboten kepareng nun inggih ingkang hamakili nyanyulihi saking keluarga gadung mboten napa-napa. Sumangga. Nggih, sawetawis monggo sinambi para kadang-kadang ingkang badhe ngayahi mbok bilih ngemban sawung utawi jagoan. Monggo kepareng kula dherekaken. Sawetawis sarengan kalian keladang kula Nabila. Monggo. Monggo mbok bilih wonten dana swantenipun saking keluarga ageng Ploso Wetan. Mbak Ati. Oke, monggo Mbak. Monggo. Nggih. Niki Mas badhe wonten nggih, dana swanten Mas. Oh nggih, sumangga. Monggo Mbak. Nggih. Wonten dana swanten nggih saking keluarga ageng saking Ploso Wetan. Monggo Mbak. Nggih. Monggo ngersakaken menapa? Monggo Mbak, ngersakaken menapa? Monggo Mbak Monggo. Nggih. Sawetawis monggo. Derek mriki monggo. Lagu Denok. Lagu Denok. Nggih. Monggo. Sebab. Nggih, mika mriko. Nggih, monggo mriki Mbak Monggo. Monggo dipun kacani kalih. Monggo. Nggih, semonggo Mbak. Monggo. Nggih. Gah mboten mriki. Kalau mboten pirsa Oh, tak mangke. kira melu mriki. Oh. Oh nggih. Monggo. Nggih. Mbak Mei katane. Ayo Mbak Mei. Monggo, Mbak. Berarti Mbak Mei Buwa barang karo Ya ini langsung tak kasih denoknya. Nggih. Mangke buwa nggih. Mbak. Oke, buah monggo.
Yes. Jo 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 jo. Monggo Mas sing kakek badhe kembar sawung jagoan wonten mboten? Kris, mau nambah lagi apa enggak? Nambah? Udah, oh ya, makasih ya Mbak ya, sudah ikut gabung. Duh. Onje, niki pripun Bapak? Niki badhe wonten dono swanten kalih. Onje, Nun sewu. Niki piyantune nun bujeng. Mboten kersa wonten panggung, ananging wonten mriki nyakaripun. Onje. Kersaken napa, Nyuwun Mbak? lagu napa niki? Napa, Mbak? Jambu alas. Jambu alas. Jambu alas, Oh, Onje. nggih. Jambu alas, Mas. Monggo, Mbak, sinten? Monggo Monggo jumeneng. niki. Nggih, semonggo. Nggih. Monggo. Monggo, Mbak. Ayo. Monggo Bu, jumeneng. Nggih, teng mriku napa teng mriki? Teng mriki, kok teng mriki bahasa. Bahasane nyebutnya tengah ndak mawon niku Mbak. Niki saking Pangembyong saking. Nggih, monggo. Ploso. Ja, ja, ja. Kelingan terus kelingan rama kebuyune tresno lan kasih sayange karep atiku kelakon dadi bojone. Sayange wis duwe bojo. Oh, iya, iya. Nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ngati. Yen aku ora kelakon melu duweni. Jambu alas kulite ijo
sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Yo! Sumpah ing batin yen kula gelem dikawin. Sa, sa, Ora bakal Kok ya, kok ya. ganti. Sumpah ing janji arep sehidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. jamu ala senduk manis rasane. Anajan tilas tak enteni randane. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ngati. Yen aku ora lakon melu duweni. Asik Nabila Alisa Asik. Goyang Bapak. Yo. jamu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja diharapkan. Sumpah ing batin yen kula dadi kawin. Usa. Tak ada ganti, ora bakal luru ganti. Asik. Sumpah ing janji arep sehidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jamu ala senduk manis rasane. Najan tilas tak enteni randane. Kelingan manis eseme. Terus kelingan orang magemuyune. Tresno lan kasih sayange. Karo atiku kelakon dadi bojone. Huh, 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 huh. Yo. Abu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Sumpah ing batin yen kula dikawin. Tak ada ganti, ora bakal luru ganti. Asik. Ayo Kak Gio. Sumpah ing janji arep sehidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu ala senduk manis rasane. Najan tilas tak enteni randane. Sayange wis duwe bojo. Aku wis kadung tresno. Tenane Nelongso rasane ngati. Yen aku ora kelakon melu duweni. Cicak cik. Asai.
Nggih, Bapak. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Nggih. Aduh ya Allah, Gusti Allah. Nun sewu niki rada dikebuk sithik nggih madarane. Iya. Alah ya, wong kok mbledeke kaya ngono. Masyaallah. Pripun? Pripun? Nyuwune sing keras-keras, Oh, Pak. keras. Nggih. Nggih. Wis kadung nyabrang rel, Pak, didekati. Ngoten nggih, Bu. Nggih. Oh, nggih. Nggih, foto rumiyin. Nggih. Monggo, Mbak Laria foto rumiyin. Jenengan foto rumiyin wonten tengah. Kak Gio. Wah, bisa sesetil itu sih. Oh, padosi. Niki dipadosi. Niki Kak, dipadosi. Jagoan iki nggih. Jagoan wonten mboten? Wonten nggih, Mas? Nggih monggo Mas ingkang piniji ngemban sawung kepareng kula dherekaken wonten panggung monggo. Kangge jangkepi panggihipun pinanganten kalih monggo. Nggih, kira sepatos badhe sununanipun lagu napa kangge laksananing adicara ngemban sawung. Monggo Kak Gio nderek banget. Nggih, motor sunuwun kunjuk sagung para lenggah bilih ngemban sawung badhe kapuraken mengke dalu mawon. Nyuwun pangapunten sadereng sesasampunipun nggih dene adicara ngemban sawung tumunten badhe nglaksita mangke dalu mekaten sembah nuwun. Halo Kak Gio. Ya selfie. Seneng. Jen. Bio. Monggo Kak Gio nderek ajar kenal Gladiwanuh kalih piyantun gadung mriki. Nggih, wekdal saksekemen kala matur. Sampun. Sampun monggo. Pun telaske mawon. Matur sembah nuwun menika. Mas Plontos, nuwun sewu niku kontrolan sing depan boleh dinaikkan enggak? Oh nggih. Iya dari sini enggak ada suaranya. Betul. Sing madhep rene Mas Plontos. Nah. Lah, iki pranotone gak wani protes soalnya mboten tepang kaling jenengan. Nek kowe kan mantan demenanku dadi yo. Ora ngono. Kok Dalah. kata-kata sing kanggo men-men lho sing aku seneng. Piye mau piye balene? Sing Mas Plontos mantan apa, Mang? Mantan demenan. Kuwi panganan apa? Loh, mboten panganan demenan niku nggih senengan ngoten niku lho. Oh, wong seneng ki demen. Kesenengan, Oh. nggih. Ayo kok pas milih kok ya kaya ngene. Anu to, napa pikirane ampun dugi putih Ora. Bapak? Mung aku ndeleng aku ki lho, Mbak, ndeleng jenengan. Wah, kita Pripun? ngerek medhu ngono. Nggih medhuk. Nggih, medhu nggih. Heeh, umpamane telo niki nanging kula mboten saged didahar lho nggih. Lah terus Cara telo niki kula telo gendruwo. pripun? Nggih, Cara didahar anu, mendemi. Mendemi. Nggih, ketoke wapi gedhi mumpluk. Nggih. Wah, bayangane cara digodhog ngono kaya medhuk, Lah. ning cara dipangan nyereti mendemi bongko. Mulane Mbak Kak Gio, aku menyawang pisanan. Mulai rene munggah, dodo munggah, Nggih. ketok rek cuantik e ngono lho Cuantik, dodo munggah, bareng dodo mengisor, Nggih, Bapak. bareng dodo mengisor rasane kaya mancal reca. Kok mancal reca. Wah, tangguh ngoten e maksude kula. Anjir, leres. Monggo. Kanggo sanget. Ji. Angge matur sembah nuwun menika nggih sedanipun para tamu undangan. Ndherekaken. Pangapunten Bapak kula tak radi mlipir mriki Nggih, nggih. monggo ndherekaken Mbak Gio. Anjir. Saderengipun ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ingkang jawabipun salam kula mugi-mugi tansah pinaringan mangge rahayu wilujeng. Sehat seger bagas Amin. waras. Amin. Kaya raya. Amin. Nggih, sedayanipun ingkang sampun sami lelenggan, sami rawuh wonten Amin. dalemipun Bapak Ibu sinten menika Rama? Suwito. Bapak Sugito. Bapak Sugito adalah Ibu. Nggih. Ugi ingkang gadhahi hajat menika tasyakuran walimatul aurus.
Kagem Mas Bima kali garwa sinten? Mbak Endah. Mbak Indah. Febriandi. Mas Bima kali Mbak Indah, mugi-mugi tansah dados keluarga ingkang sakinah, Amin. mawaddah warahmah. Amin. Tinggal pinaringan momongan ingkang saleh soleha. Amin. Nyanding gure bebrayan nyawiji. Amin. Utuh langgeng selami-laminyo. Mengkene Amin. nggih. Ya Rabbal Alamin. Insyaallah dipun berkahi saking Allah taala. Amin. Dari akan sanggaria sing sampun kondang kala sak Nuswantara menika. Adi Kusuma. Adi Kusuma mijil saking ladan pundi Saking Bapak? laladan gadung mriki mawon. Gadung mriki mawon. Nggih. Mboten saking Klathak. Klathak. Oh, saking Klathak. Nggih. Nggih, menika nggih pandiganipun Di Adi piyambak. Nggih. Dalah sedaya kru menika nggih. Nggih. Jan luar biasa. Krunya juga ramah-ramah tapi karena memang orangnya lagi lelah ya, biarkanlah ya. Heeh. Pokoknya butuhe nyapa ya wis ben barke Oke. kanca-kanca. Heeh, alhamdulillah menika kadang besan saking Ploso Wetan nggih. Nggih. Iki mbok-mbokanku, pak-pakanku do ning kene kabeh Loh, masalah. berarti ora asing. Mboten. Oh. Alhamdulillah niki nek kalih piyayi Ploso Wetan, Ploso Kilen sak Kediren niku Iya. pun kados omahe dhewe, Keluarga Pak. ageng. Ngene iki cara menghibur ya sing tak hibur apa bendina awon. Ning mang ana sing rasan ngene, Kak. Ana sing rasan ngene. Pripun? Lah, bola-balik ketemune Kak Giyo. Nggih. Setahun kepungkur lho, awake cilik. Bareng Nggih. ketemu 11 wulan kok rada gede. Anu Pak, nuwun sewu. Nggih. Jajane ya pengen awake cilik wae. Aja. Jadi saiki kan wis duwe bojo, Pak. Loh, sik duwe bojo tenan. Nggih. Saniki kula pun garwa. Kira-kira apa ora susah? Mboten. Lah wong garwane kula niki kados ngeten-ngeten niki nggih kados jenengan. Nggih wajar. Nggih wajare menungso. Nggih, Lah nggih. kula kan wedok, garwane kula teng griya nggih jaler. Nggih Niki ketemu. wau- Nggih Hah? kira, nggih ketemu. Nggih ketemu alhamdulillah tok kok, Pak. Tok. Nggih ora ketangkok timbangan jengkat-jengkit nggih tok delalah kok, Pak. Ah, jenengan. Nggih, saestu lah nek umume iki mbok-mbok kan ya do ning ngarep. Nggih. Suka pakai pintu depan. Kalau suami saya itu carinya yang model-model atret, Pak. Oh, ngunduri. Nggih. Para ning gurilah ya oke. Bapak nuwun sewu niki, Nggih. bapak-bapak kan te pinggir radosan. Iki rada nyopo ya para rene mboten no Dicaketi nggih. mboten napa-napa. Rada Nggih, monggo. dicedhaki. Aduh ditumbruk truk ora ya. Lah, piyayi putri mlakune kok jegah-jegah kaya ngono ki. Nggih wong cara mana wedok-wedok wanita malam ya Pak, mboten napa-napa. Berarti bolak-balik kena. Nggih kena Pak. Kunduran. Nggih kena rono, kena Kena rene. rene. Nek Ya ngiwa nyumpang ya nyamping nengen. mboten saged Bapak. Oh, ngaten. Nggih. Oke. Monggo pun lajengaken. Wilujeng siang menika sedaya mawon bapak-bapak. Alhamdulillah, terus pundi pawartosipun sae? Lho kok lemes meneh, Pak? Sampun dahar napa dereng? Sampun ping kalih? Alhamdulillah. Niki Kang saking Ploso napa saking Gadung mriki mawon? Oh, saking Ploso. Pak Lurah nderek mboten? Mboten? Lho mak ora dijak Mbah. Tesik teng kantor nggih. Alhamdulillah menika matur sembah nuwun rawuhipun sedaya warga masyarakat Ploso Wetan ingkang sampun maringi estu dumateng pinanganten kekalih menika nggih khususon kagem Bapak Sugito adalah keluarga. Ugi Bapak Ibu sedanipun sinambi kula geguyonan jejogetan menika penyemangake nderek foto cecitran menika nggih kalian pinangantenipun kekalih. Menika sareng kadang-kadang napa sikipun Nabila. Nabila dari Temulus. Temulus. Oh, loh tukangnya jaipong kok ganteng. Oh, ayo ora pareng lho. Ora pareng cedak-cedak nemen lho. Lah kula niki nggih lanang tapi ayu kok, Mbah. Iya. Padahal Jajal- iki tukang kendang ya nggak ngerti piyayi putri no Lah mesti iya, geger. jajal dumu ambah wedok asli lho. Allah, ampun mengkene nyengkal. Mboten enten sing nyengkal niki pun trepes sedaya, Pak. Lho, lah. Bakda operasi kula saking Thailand menika nggih. Oh, sesa. Estu. Nggih. Ya Allah penake ngene ning gone dalan ya. Dandani. Tapi panas kok, Pak. Aku takut biduren ya. Iya, ora urung. Aku tak kesana dulu, Oke. bapak-bapak di sini dipun sekecake, mangke bilih wonten tetembangan sanjang mawon nggih. Nggih, kan Mboten diaturi, usah Mbak. bayar nggih. Diaturi mawon, pun pilih badhe ngersakaken. Alhamdulillah daharane wis teko. Alhamdulillah. Ini mang jarene omong wis dobar madang. Loh, kejablasan Mas. Woi. Woi, iku pendarate ya padha ae. Eh, Aduh,
Ayo, Tolongin Mbak Gagi. aku, Bu. Tolongin aku takut kalau gelinding. Awas nek kepleset Mbak Gagi. Nek kepleset modelnya kok tergiling ini marah ya. Lah iya, engko gelinding nabrak ibu-ibu ning kono lak ya mesake to. Mesake. Sesarengan Adi Kusuma. Bose sing ndi, Mas? Bose sing ndi? Bosnya enggak ada. Oh, ini diwakili beliau berdua ini. Oh, lagi jualan. Oh, di ruangan. Oh. Tak pikir bosnya lagi jualan. Sini sayang. Iya kita random aja ya karena sebentar lagi waktunya adzan maghrib nggih. Iya, tempat cekot-cekot. Radi rada satset niki nggih Nggih, Bapak. satset, nggih. Namanya siapa? Keisha. Hah? Keisha. Dek Keisha rumahnya mana? Gadung. Gadung sini. Oh iya, masih sekolah kelas berapa Cantik? 2. Kelas 2. Cita-cita nanti kalau gede mau jadi apa? Apa? Kalau gede cita-cita mau jadi apa? Dokter. Jadi dokter. Oke, baik. Ora sate kok sing aneh-aneh rene, Nduk. Soalnya anak-anak, Pak, takutnya nanti kalau nangis ya. Loh, Bude badhe ting pundi? Pulang apa antri foto? Aku rong lapo-lapo kok wis muleh leh. Tenan iki balik tenan. Hei, ya ampun. Jaluk lagu apa ora apa-apa tak selakno apa? Oh ya, Mas Galang sepiring berdua. Sepiring berdua kagem buwo dalam para rombongan. Oh nggih, Bapak Ibu, woi, rungokno. Ngantene bening jaba sik. Mertamu ora muleh ora pamitan karo sing gawe. Berdosa. Ayo Mas mantan, Mbak mantan ke situ dulu ya. Nggih. Saleman pamitan sik, Mbak. Iki tamu undangane iki soalnya iki mbok dhewe iki ora dodong blas. Ora patek njawani iki dok kalah kulino dadi orang kaya iki. Lah iya. Pedalane alus e done mbluro ae. Lah iso. Plosok jare dalane wis sampe keramikan lah iki. Lah iya. Walah, lah maine trimo ning Gadung blok kene kok priase do kurang ajar, ngekei ratan teko ngamis teko banyu urip. Aduh untung ora keguguran aku, Bu. Lah iki mangkon lewat temulawak apa pelang karek tulnyuk ayo. Ya, Mbah. Iya, Mbah sehat. Sampeyan aku nek tuwa ketoke yo ngene. Monggo Mbak Indah, Mas Bima. Nggih niki kersanipun Mas manten Mbak manten teng ajeng riyin jenengan mangke badhe jawat asta nderekaken kondur nggih. Tak dongak-dongakno muga-muga konduripun saking mriki utang piutang lunas kabeh. Sing lara seger waras balik ya. Wis pokoke sehat sedayanipun pun pinaringan selamat dumugi dalemipun sowan nggih. Monggo Mas Galang sarengan Nabila Adi Kusuma Alhesa Audio. Nggih. Alon-alon sehat-sehat nggih Tuti nggih. Nggih, sembah nuwun. Sugeng Riyadi sedayanipun nggih. Pokoke piyayi ploso dosa akeh do ngoyoki wong kono senengane. Nggih matur nuwun. Iya Bu, wis pokoke donga-donga slamet. Alah. Nggih, sembah nuwun. Buka pantun Mas Maijin. Iya Mbak. Apabila ku ingat diri di saat bersama hidup sengsara makan sendiri kita berdua tidur bersetikar bersama. Demi kamera sahabatnya mendampingi dirimu dalam suka duka walaupun hujan basah berdua demi cinta aku pun rela.
dari akan kondur, sepeda balik menika sugeng kondur, matur sembah nuwun sangat rawuhipun. Ya dari Gadung, ayo kita goyang sama-sama. Halo Mbak D, saking dapur nih. Tiada kusangka, tiada kuduga, badai berita, oh datang melanda. Kini kau jauh, entah di mana, tinggalkan aku di dalam kecewa. Mengapa tega hatimu, oh kasih, cintaku engkau hianati. Hatiku merasa bahagia mendampingi dirimu dalam suka duka, walaupun hujan basah berdua. Bila cinta aku rela. Asik. Halo Pak Kusuma. Ayo sayang. Nabila Alhes Audio. Tiada kusangka, tiada kuduga, badai derita, oh datang melanda. Ayo buang. Entah di mana, tinggalkan aku di dalam kecewa. Mas Galang. Mengapa tega hatimu, oh kasih, Galang. cintaku engkau hianati. Paro. Bila ku ingat dirimu di saat bersama, hidup sengsara, makan sepiring kita berdua, tidur pun setikar bersama. Bareng-bareng Nabila Music, Adi Kusuma Makeup. Bapak Ibu yang dari Pelosok Wetan hati-hati di jalan ya. Yang dari Gadung boleh kita merapat monggo, jangan berdiri aja Ibu Bapak. Kita lanjutkan. Monggo buang. Tiada kusangka, tiada kuduga, badai derita, oh datang melanda. Kini kau jauh, entah di
sudah ada yang punya sepiring berdua untuk mengiringi kondurnya dari keluarga besar Ploso Wetan. Hati-hati di jalan kami ucapkan dan terima kasih sekali untuk semuanya. Bu Wo, saderengipun kula kiprah monggo jenengan tetembangan apa malih mboten napa-napa. Saestu kula paringi medal setunggal tembang monggo. Jenengan mawon to, Mbyo. Mboten napa-napa monggo. Lah katur menapa? Monggo lagu wajib menika sepiring berdua sampun. Nggih. Setunggalin apa monggo. Anu Jawa, podang kuning. Oke, monggo. Soalnya iku masih anak-anak. Nggih, niki kersane Bapak Wiji bawa rumiyin nggih. Oh nggih. Mas Galang. Halo podang Mas kuning, Galang. Mas. Irama Selindro asli ya Mas ning bes. Ya. Oke ya. Monggo Bapak panjenengan kang bawa. Ya mangga iki. Anak-anak jangan kemana-mana ya. Bayaran larang ya kudu ngantek ngangkrung kok jam 2. Cik. Nggih. Galang. Bawa sik, Pak ape bawa. Mboten napa-napa, ben ambek latihan, Pak, cah nom-nom. Nom bakale tuwa, nek player wis dadi tuwa, rupane wis ruyuk-ruyuk, ape ojingan gitu sawang mboten pantes, ben ambek latihan. Nek pengen ning senine awet nggih kudune latihan 1 loro. Oh, ngoten nggih Kak Gio. Saestu. Nanti kalau saya sudah usia 40 ke atas, saya juga mau beralih ke Pranatacara. Oh, gitu. Jadi ada tahapannya. Nggih. Pelan-pelan tapi pasti nggih, Pasti, Pak. nggih. Niki mumpung tasih saged pola riyen. nyucuk riyen nggih. Monggo. Nggih. Monggo Bu Paron. Nadyan wujud Tutno ya Dik Galang. temong peksi. Nggih, mumpung panggih kalih Bapak Wiji, Bapak Gus. Elek-elekan lah, Mbak. Agawe talining Alus Bapak. Nggih, suwe ora tau kanggo. Nggih. Nek kanggo ya paling ora patek suwe. Halus manis teremrah hati. Monggo Bapak. Wes suwe nggon kula lono. Lempar Bapak Gunadi. Monggo Bapak. Boten, monggo panjenengan malih Bapak. Nggih. Golek isi podang jenar. Alon-alon waton kelakon Bapak Wiji. Nggih, kermat-kermat butuh selamat. Ibu bunga ing hatiku. Inji. Monggo ditutup. Kula. Nggih. Oh, nggih. Nyanding bisa dadi tamba. Monggo Bapak Wiji dalah Bapak Gun foto. Injih. Monggo Kang Mas Galang langgam nggih. Ngiringi Om Giyun ki sami foto. Dalem. Oke. Asik. Pola Mbak, Mbak
saya dotra elakae tasuwun aja ngece kodang kuning agawe atiku komen seretiran ibang ibang manise ibu bunga yen bisa nyanding sirane asik seragampang hatiku kekiwalian yen sibuk dan andutut hati kepranan ora manduk hatiku sang saya dotra tak seranani tak seranani sun pikat pulute bendo Nggih sampun matur suwun Bapak Wiji dalah Bapak Gun. Lan monggo Mbak Kiyo. Wekdal lataraken panjenengan. Mas Adi, kamu jadi ganti lagi tuh ngantennya. Randonmu kan ganti 3 kali. Sudah. Oh. Monggo. Pripun, Pak? Oh, ngaten, nggih. Alhamdulillah. Sagung lenggah kakung Sumala Putri kang satuhu ndat kinurmatan. Kanthi menika paripurna sampun pahargyan dawuhipun pinanganten kalih. Nunggihipun kusumaning ayu Indah Febriana dalah pun Bagus Bima Arizal. Kula minangka pambiyawara dalah Pak Wiji mbok bilih anggen kula ngaturaken rantamaning adicara. Ingkang sampun rinakit dening para kulawangsa, para madya ngantos ing usana wonten kekiranganipun keparang nyuwun gunging samudra pangaksami. Semanten ugi panjenenganipun Ibu Juru Pangedi Busana, Ibu Juru Pangedi Sarira. Panjenenganipun Ibu Rita ingkang pepayung wonten Tatareras Adi Kusuma ingkang lenggah saking Dukuh Klathak Desa Ndoplang Kecamatan Jati. Semanten ugi kadang-kadang kula ingkang ngemban sungging sarengan Jailun foto JB video syuting dalah Alhesa menapa dene Nabila ingkang ngregengaken swasana pawiwahan ing kalenggah nika wonten kekiranganipun keparang nyuwun gunging samudra pangaksami. Mawantu-wantu panjenenganipun Bapak Sugito dalah Ibu putra kula sagung bebi wonten danganging penggalih saha kalodhanganing wekdal panjenengan tasih keparang lelenggahan kanthi mahardikaning manah sinambi ngresepi pagelarekan campur sari Nabila ngantos sak paripurnanipun. Kula dalah Pak Wiji sampun budidaya amrih rakyate pawiwahane kalenggah nika ewa semanten tasih kathah kekirangan dene kekelepatan kula keparang kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Ing gusana billahi taufik wal hidayah waridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Tasih keparang sarangan kadang-kadang kula campur sari Nabila nggih. Lintang Asmara. Lampun gantos Ibu kok nyelukna ya saruno. Go Mboten Mbak Kiyo. apa-apa lah gak apa-apa. Butuhe jadwale aku ning kene ngantek engko bar subuh nggih. Hah? Melok resik-resik Bu, jarine bateh le. Endi? Iki wetenge, ya ampun. Iki mono berarti prawoso wong-wong sak desa, Bu. Alah, sandalan malah ambles wong ora sandalan Monggo. iki kok gejik ngene kok. Ora usah. Yang cus. Kali Mbak E. Monggo. Mbak, satu dong. Oh, kali Bu E. Monggo, monggo. Mau aku pe udut tapi udut. Siang pantara ratri monge
setiaku bisa handuweni marang sang dasul laksmi. Tresnamu kinaraya tambah susah jero ning batinku. Senajan rasaku ora bakal sirna. Senajan nyawa boncat saka raga tresno ora bisa disisakno. Dabila Al-Heza Jainun Foto TV Production Adi Kusuma Weddings. Siang pantara ratri mengeling manis sing ati setiaku bisa handuweni marang sang dasul laksmi. Tresnamu kinaraya tambah susah jero ning batinku. Wong bagus antepno rasa hatimu tresnaku tulus runing kalbu. Senajan rasaku ora bakal sirna. Senajan nyawa boncat saka raga tresno ora bisa dipisahno. Yen wis tresno ora bisa dipisahno. Matur nuwun nggih. Oh nggih. Matur nuwun kadang-kadang saking keluarga Ageng Nabila nggih kepareng